Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terima warahmatullahi kasih ya atas dukungannya terus ditonton di channel Anton Bicest. Kali ini mau nanya lagi sama Mbah Parto tentang ilmu kebatinan. Terus cara gimana menguasai ilmu kebatinan. Kan Mbah, nah, ini masalah ilmu kebatinan nggih. Nggih. Niku pripun to, Mbah? Sejarah ilmu kebatinan ampre wong iso nguasai ngoten. Ning ngaten Mas. Sedaya niku sedaya mawi tukon. Tukon nggih. Lah, ilmu kebatinan niku lek pun misale wis dituku dinyanyi nggih. Niku kira-kira nggih napa panuwune gedugen. Nggih. Sepindah sing diarani ilmu kebatinan niku manunggale rasa sejati nggih. Nggih. Sejatine rasa jenengan nggih. Manunggal Nggih. nggih. Niku terus mengke waget nguasani sejatine sinten sing jenengan tuju. Padha karo cara niku aji-aji pameling. Nggih, ajaji pameling nggih. Nggih. Itu niku mengke lek rasa jatine rasa jenengan lampahi terus lakiane namung ngeten jenengan nglampahi sabar nrimo eling niku pisan. Terus ping pindhone nguasai rasa sejatine rasa sing manggon enten jenengan piyambak. Nggih. Niku waget nguasani. Nggih. Sebab jenengan niku didampingi sing namine sedulur papat lima pancer. Pancere jenengan niku Nggih. wau. Dadi niku jenengan kengken nggih. Asal diopahi gelas purun. Tapi lek mboten diopahi, opahe napa pitukon jenengan. Nggih. Itu niku. Nah, terus ngeten, Mbak, carane nglakoni niku nggih, ilmu kebatinan niku napa poso, napa enten amalan-amalan ngoten? Sing baku landhesane nggih. Nggih. Sabar, nrimo, eling. Eling. Mumpun adigang adiguna, mboten kena adigung adiguna, mboten kena. Nggih. Pokoknya selama kita niku bagaimana harus merendah, ngalah, nggih. Ngalah niku bukan kalah, Nggih. golek posisi kemenangan. Nggih. Mungkin jenengan waget nguasai sinten mawon waget nguasai. Sebab sampean carane wis iso ngatur sampean dhewe sangka lagu-lagon landasan utama niku wau. Nggih. Iku sabar nrimo eling sak teruse jenengan lakoni ngalah, nggih. Nggih. Nah niku mesti jenengan mengke keturutan. Sebab niku mengke sing diarani rasa jatine rasa niku waget manunggal sing jenengan tuju. Kan lho. Dadi ngeten, Mbak. Lek ampun nguasai ilmu kebatinan niku nggih. Nggih. Niku ki apa ki niku main batin ya. Niku Nggih. jarak pendek apa jarak jauh saged, Mbak? Waget mawon, Mas. Oh, saged Waget nggih. mawon. Di samping niku terus ngeten nggih. Nggih. Lek pun yakin jret niki Nggih. pun ngantos enten isiati jenengan terus carane wah kayak ngene kayak ora niku mboten kena. Harus satu yakin. Nggih. Wah iki misale oh itu mendak ngene yakin itu mendak ngene. Oh, Terus lek ijek ngenang ngene niku dadi enten pengaruh. pengaruh nggih. Nggih. Cara sabda pendhita. Oh. Pendhita itu betul kadang-kadang enggak. Tapi lek sabdane ratu niku pas. Berarti Sabdane jan- ratu niku tan kenane bola-bali misale ngomong ijo ya ijo. Ijo. Tapi lek enten kebatinan asik iki abang apa ijo apa kuning mboten usah diutarani. Nggih. Berarti jan harus fokus ngoten. Mbak? Harus fokus nggih. Berarti ya pemerintahnya pikirannya cek kacau mending nggak usah, Pak. Ya? Enggak usah. Nah, terus kegunaannya selain damel anu Mbak apa? Istilahnya batin napa malih niku, Mbak? Enten malih? Kegunaane niku kathah Mas. Nggih. Heeh. Kegunaane ini sebabnya misale wah tiyang nika sakit gitu. Nggih. Niku mengke sing wehi tombo nggih sing lara niku. Oh. Ngoten lho. Kula ngleboni jagate sak temonono melek wanita-wanita sing jadi temonono iki engko tambane apa? Mengke didedoi. Oh, nggih. Golek lara. Oh, ngoten nggih. Didedoi. Berarti anu yo kanggo sembarang. Kenging. Saged nggih. Soale nggih niku sing penting lagu lakon patra pancap dinyanyi. Aja ngomong syukur ngomong nggih. Nah, terus kelemahane, Mbak. Enak kelemahane to mungkin. Mesti enak to. Sing lemahane sing nyekel napa kelemahane sing Sing nyekel. Sing penting wis orang wis pun nguasai. nggih. Terus enten kelemahane. Kelemahane niku wau jenengan kelemahane nggih
wayah jenengan rumah dulur nggak sampean rumah dadi lemah. Dulur sampean sing ngene hidup Nggih, nggih, jenengan. heeh. Dulur papat lima pancet kuwi aja sampe lali. Nah, terus carane pamane mumpun lemah nggih. Nggih. Carane mengembalikan malih itu pinten? Pripun? Mengembalikan diulangi lagi. Oh. Diulangi lagi, iki biyen mau omongnya piye to Mbak Parto? Dinyanyi. Heeh. Ngoten lho. Oh, Dinyanyi. ngoten niki. Supaya aku bisa sabar nrimo eling iki piye carane ke ngerti jenengan dhewe. Sebab suatu saat niku mesti enten cobaan. Lek sampean mboten misale mboten kuat cobaan, dicoba kali dulur jenengan. Kuat apa ora kita coba ngoten lho. Padha mawon. Lek kuat sampean nggih, ya alhamdulillah napa mawon penjalukan jenengan niku lek karo sing kuwasa diwenehi jaluke apa. Napa niku bab rezeki jenengan, bab kesalahan jenengan, misalnya salah ditobat nih kalau sing kuwasa. Diwenehi mertobat iya. Dosane dosane akeh nggih dipesut dosane. Sebab sampean nyuku. Ngono kuwi. Terus niku apa nglakoni niku sajake niku berat mboten Pak? Dan niku kan nyanyi lho, Mas. Nyanyi sabar nrimo eling niku amre enggak berat nggih. Nggih. Sampeyan manunggale rasa, nggih. Rasa jenengan manunggal kalih Diri sendiri ngoten nggih. nggih, manunggal sing tenan. Aja terus gamane sampean ngalor. Aku tak ngalor misale. Terus karo dulur sampean enggak bares. Dulur sampean enggak iso ngelahi. Lek ngalor yo ngalor tenan. Ning lek sampean ngalor, misale sampean kowe aja ngene lho. Ning sampean melanggar, iku iso ilang. Ngono lho. Tapi yo gampang-gampang susah nggih. Gampang. Mulane jenenge wong urip nang alam donya iki diarani ora gampang wong urip nang alam donya. Angel, Nggih, nggih. angel ngecai. Kesabarane jan harus Kudu pasti. pas, kudu pas. Sabar, nrimo eling kuwi bukannya satu ya. Eling kuwi akeh. Eling dina pasaran, eling karo kuwi bangsaku, eling laku mangan gula legi, eling laku dijiwet lara. Yo kuwi ya sabarike nek dijiwet lara janjine. Lek rasane mangan gula padha regine berarti rasane manusa padha. Nggih. Tapi lampun kepepet Mbah pripun? Lek kepepet itu terbatas juga. Wong kuwi nyala apa ora ya ora usah masih babe kabeh ya bener kabeh iki nek batese. Batese iki apa? Umur dibatesi. Wong kuwi omong kudune aja lebih sakmene. Kuwi garek silakan. Kuwi enek padha karo enek aksara ngo sing 3 perkara. Oh, nggih. Kon ngalah sampean wis ngalah ya. Kon ngalih wis ngalih. Nggih. Kon ngabdi wis ngabdi. Kuwi wis ngo ketiga. Nggih. Lek wis ngalah ngalih ngabdi. Lek wis kepepet peraya ngamuk ta. Nggih, Mbah. Ngono kuwi. Wis melewati Ning lek batas. wis kepepet mlipati batas. Nggih. Sebab semua itu terbatas. Mangan dibatasi sak warege, sak piring ya sak piring. Lebih ke rong piring kan yo enggak. Sampai minum ya sak gelas misalnya. Terus sampai umure dibatasi. Sedangkan tanah batasmu iki lho. Lek mlebihi batas kan ya ora oleh to. Pokoke manusia iki penting sabar, nrimo Eling. nggih. Nah, gini Bro, caranya menguasai ilmu kebatinan. Katanya Mbah Parto, yang penting nrimo, sabar, terus eling. Nah, itu pakem, 3 pakem Jawa yang pas untuk menguasai ilmu kebatinan. Pokoknya jangan lupa ya, subscribe-nya, like dan komen. Terus ditonton di channel Anton Bejas. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.